Assalamualaikum Rek. Pangaken nami kula Lingga Fariha. Kula saka kelas 7C, nomor absen 19. Kula diwenehi tugas saka guru kula namine Pak Umar. Maca geguritan. Langsung ae ya Rek. Guruku, panjenengan sing didik lan bimbing kula. Tekan sing boten ngerti dados ngerti, tekan sing ora iso dadi iso. Nasihati panjenengan sing tak ilingi, matur suwun guruku. Ya apa Rek, geguritanku mau api apa ora? Sekurangnya ya Rek, misalnya lah ono salah kata, jok lali ya Rek. Like, comment, and subscribe. Okay, bye-bye.